Marina. Mas, aku mau kaget ning parkiran. Kok motor. Aku ki sak suwene ki tepung karo panjenengane Bobo Sronto asmane. Lah kok ning parkiran iki muni ngono. Panjenenganipun Rama Ngadiono. Ha nek Ngadiono ki bojoku ya Ngadiono nek ya kaget aku, Mas. Kok ngegemujeng lho jenengan kuwi. Lha kula nembe ngertos niki nek asma Heeh. aslinipun iki Bapak Ngadiono. Jenengan ya kek preso saiki to. Padha banget ngertos kula ki Mbah Sronto ngeten menika. Mbah Sronto ngeten. Nggih. Arek panjenengan menawi pun anggipun tepung santame saya Pak Sronto menika nggih kejawi menika Piyambakipun remen berkesenian. Budaya. Wonten ketoprak FKKB Bambang Lipuro teng Bantul menika. Wah. Titikane gampil, piyayine kaya Satria Baja Hitam lho, Mas. Heeh. Menawi bicara pun ketawis saking saking udara. Nggih. Kulino dadi ratu. Ning Adipati. Mas kula nek piyambak wedi kula badhe ngaturi Bapak Bas. Ning di Pak Bas. Monggo mau. Wah sajake niki. Nggih, monggo ami. Ten pundi? Monggo to, Pak. Oh, nggih monggo Bapak. Tanpa dirimu aku hampa. Sinten pun asma? Bapak kula biasane Pak Bas. Nek jenengan to Pak Basiano ya, Bun. Monggo Pak Basio pun katuran tindak wonten. Solmite Bunda Sekar ya. Ya, Bun ya. Kae nek nganu kae lho bulotisan apa-apa ya Bunda ya, Jan. Oh, apa jenenge? Waduh. Iki kok kula rada anu iki rada mamang ngarep gandrungan iki mangke. Kalian nyuwun pangapunten katur para tamu, Bapak Ibu, langkung para pinisepuh, sesepuh, menawi sampun radit monggo lho. Pun kasritan lenggah langkung keluarga ageng saking Katan Desa monggo Bapak Ibu, Bapak Harsono saking pundi dalemipun? Beji RT Setunggal Sumberagung Jedis Oh, namung celake Bantul. mawon nggih Dimas. Leres. Nggih, kula kita beji Gunung Kidul. Oh, cekelak di namung mriku. Monggo Bapak Ibu. Wah, Nek nyanyi wong loro niku napa jenenge? Duel maut apa namane? nggih bawa rumiyin nek Sing mangke. ijo sing biru-biru ten lambe niku lho, Bapak. Malah niku wonten sing kandha. Sing dipepe ning ngarepan kae ngeten niku. Mbok bilih badhe ngaturaken. Nggih, Bapak. Kagem pisang manggan sarimbit. Sekeng dalu Bapak Ibu, yang sewu niki derek nyawiji. Monggo niki Benes ya wonten Pak Bas. Yen pangapunten beres ya wonten. Kersane mic wonten kabel wonten napa sih gundal gandul mboten wonten apa-apane. Oh, nggih menika badhe wonten pamundutan. Nggih. Nggih, nganu menika